Selamat malam istri-istriku. Selamat malam Mas. Ini istri saya yang kedua, ini istri saya yang pertama Pak. Ini jadi saya khusus untuk melahirkan. Untuk istri saya yang pertama khusus untuk Mimi'i. Karena Pak, saya Mimi'i suami itu? Yang cerdas. Saya tahu iya. Kalau anak saya disusui oleh dia tidak akan sehat. Karena apa? Orang keh banyu nih. Kalau ini saya yakin bisa rasah tipres metu dewe. Selamat hey. Malam. Ojo ngono kuwi enten Pak Lurah lho. Ikut olahraga ya. Ya. Biar sehat enggak kayak cutek telek kayak gini. Ini banyak makan sayur, banyak olahraga. Halah penting ayu wis diam. Ayu nek kaya ngono nggo apa? Halah. Mas, manusia itu tidak ada yang sempurna tahu enggak? Rasa ngandani wong tuwek bayi ngandani. Halah lah lah. Ora kudu. Pahku mbokku ngandani rangguku peneh kowe. Rataku. Mas, manusia tidak sempurna. Saya tidak butuh tahu. Lah butuhmu apa? Sehat. Mloso-mloso antem ana dhewe. Dandong gue tak kaprok lho, Dok. Nyanyi apa? Iya, nyanyi ngimpi ya, Mas. Ngimpi? Aku juga mimpi tadi malam. Mimpi apa, Mas? Enggak usah tahu. Mimpi semalam. Harus ganti. Lah, jane. Kok aneh tanduk weh? Napa, Mas? Nek guyu kok dekek kene ne piye iki? Oh, 1001 kok. Senyum. Abene lak ning kene to, grandongke lak ning kene to. Nang kene iki. Ya ben bedani kok e. Eh, kowe ya dekek nek, Nduk? Endi, aku ora dekek yo. Silite. Eh, tak kandhane suamiku lho, Mas Samu. MC yang mabuk dan tidak berangkat. Akhirnya MC tuwek yang banjeli. MC kok mendem bengi ra mangkat tak keprok dhase nak kowe. Yo. Sapa to? Melek-melek jam 12. Gila nih ngono. Muka ora enak suarane. Yo. Nyanyi apa? Ngimpi, Mas. Diatur ning ngimpi ya. Palaran. Ngamboroin ngawang-ngawang os hangat-hangat yo bebasan tanah os sehat kasan satemah kina wong ngimpi sing sae Mas dipirsani tiyang kathah lho aja ngisi-ngisi ngono apa-apa iki cek SD yo biasa aku iki mung gumun sok masa depanmu untuk tua hari itu apa yo cemerlang ta yo nek jek enom jek enek sing sudi nanggap coba sing kaya ngono kae paling tak anggar kaya riri iki petang taun kas wis rapayu ayo ngono ngece wis tuwek kaya ambar ki yo tang taun lah kowe kaya ngene iki terus piye ra alah iki masane cemerlang lho Mas yen aku arep dadi tukang pijet
Tukang pijet, Mas. Popayu lho. Tonggo ku enek wong awake gede melu fitness. Tukang pijet limo mijeti ra krasa. Pasrah ke aku. Awuh gayane. Tak pijeti, mau pijet ana tak upahi 100 mang mengkurep. Tak grayake mripat tak pletet. Mudar krasa to. Sing penting krasa kok. Ya. Mang lumah mengkurep, Pak. Nggih, tak etok tok kene iki bar iki tok empuk terus tak nelet ngene terus. Mudar PC ora kowe aku lho ya. Ya sing mijeti wong waras ya ngono kuwi maklum. Nggih. Diatur ning ngendi? Sripat. Sripi. Joy semene iki kon ngombe to. Jabel ora nyawa kuwi kok. Berdosa yo kae to. Sampean iki kok tumbak susuan men to. Yen gelem Darmini pen rapopo tak ombene nek. Darmini bojo kula, Pak. Cah nom-nom sing gelem bojoku sapa wis. Kene grandong wae grandong. Ora moh kene ngombene ora bukane sing senengane ngombe bir. Sing senane ngombe bir entuk ngepek bojoku. Aku ngerti. Jolo. Jolo. Belo. Bojoku nek buka botol bir karek nyantol ketok. Iki live streaming lho. Streaming bojomu. Halo, ngapa-ngapa? Parut bojone. Anu kuwi nggo pajerone wae. Ya aku nek Ferrarine engko bareng MC kene bendol aku tak nggo soalnya nang Solo. Nang Grafista ya. Kowe kok pajero ne ae. Ya ya. Yen ngapunten bojo kula ngebel, Pak. Kowe nek iya iya. Kowe nek kayae ram. Pajero. Wah wah gayane, gayane. Biasa wong edan wis segat. Lah wong utang awake dhewe rung disaur lho. Iya, dong. Mosok pajero. Pajero tanggane kok e. Aku nek dolane numpak, numpak RE King kang dang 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 dang. Nek kowe wanita enggak level bagi saya. Iya, iya. Enggak masuk. Masa? Ya iyalah, masukmu kan yang merongos-merongos ngono kuwi to. Mau apa tau kok aku terus? Kletik, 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 kletik. Tetel sekrupe sitok-sitok. Kapan bunga
Yeah.